Mitarse. Lahir batin Kakang Joko Samudra. Ora ana sapa-sapa. Dhewe ora. Ora ana. Upama sliramu Tenang ya Kakang. Kakang Joko Samudra. Seneng banget rasane hatiku Kakang. Sawangan kae lho. Apa Kakang? Kembang-kembang kang dirubung dening kuku. Upama sliramu rasaku sing tak pendem sasuwene iki Mitarse. Napa meneh aku to Kakang? Leh ku nginceng kowe kuwi wis pirang-pirang sasi lho. Tenan kuwi. Tenang. Kok tetembunganmu kok nginceng lho. Nek carane cah desa ki apa ya ngecim. Amarga apa to? Ya kesengsem aku ngerti kowe kuwi kaya piye ketok-ketoken yen aku lagi mangan kae rasane kok ya ora enak nek ora ono kuwi. Oh, tak kira aku ketoke kaya dadi lawuhe ngono terus malah tok pangan. Siang pantara abot jebul. Kok ngono we kok ora kuat lho. Nek wis ngrembuyung mengko terus mawuh to Kakang. Iya. Kuwi kaya tresnaku marang kowe lho. Datan kinggang sa
cekeli Tak ugemi. kandamu. Tak Iya cekeli wae kok. Yen nyoto kowe pancen tulus tresnani aku Mitarsi. Iya, lahir tanda sing batin Kakang. Klopo Mesti nek tak gawe lego terus to Kakang. Kakang Joko Samudra. Mitarsi. Matur nuwun banget yo. Dene kowe ya wis nanggapi katresnanku marang kowe. Lahir tanda sing batin aku pasrah jiwa raga ya Kakang. Teman tak ugemi kandamu. Iya. Semono uga aku uga bakal tresnani wanita siji ya mung kowe dhewe Mitarsi. Matur nuwun ya Kakang. Lah kok kowe malah wong loro nang kene mongko kanca-kancamu cantrik rak do kerikan nang tan desa to. Lebih gladen. Gladen wong loro. Nggih, Bapak. Belum. Iki kemuning nang ndi kemuning iki? Sewau niku nggih gladenipun sareng-sareng ning lajeng sami sumingkir kirang mangertos Bapak. Nggih, dados wonten ing padepokan menika rak mboten namung ngemungaken gladi olah kanuragan Bapak. Lah iya bener. Saking Mitarsi kula mawon nyuwun dipun gladi apa mungkin nembang ya? Nggih, Bapak nembang. Joko Samudra kowe